puji. Arti puji iki nek cara istilah iki kagum. Enek sing maknani kagum. Puji, memuji kagum, enek sing maknani syukur. Jadi mensyukuri macam-macam. Tapi makna dalam kamus niku istilah puji niku termasuk kagum. Nek dalam kamus niku makna puji niku kagum. Lah teng mriki bab puji niku termasuk kula kaliyan jenengan sedaya niku dilarekne dhateng ibadah. Lah nek teng bab niku istilah ngeten. Puji. Bab puji niku sing nomor 1 qadim ngalah qadim. Sing nomor 2 qadim ngalah hadis. Nomor 3 hadis ngalah qadim. Sing nomor 4 hadis ngalah hadis. Lah saiki qadim niku napa qadim niku? Qadim niku istilah niku Allah, ya. Hadis niku istilah makhluk, ya. Makhluk. Istilah makhluk. Jadi qadim ini istilahnya itu adalah Allah. Kalau hadis ini istilahnya adalah makhluk. Nek kalau ngalah ini artinya memuji, ya, memuji. Jadi istilah ngalah niku diarteni memuji. Nek cara arek nang sorok ngalah kan atas di atas rasa arti iku lah. Wis arti sing penak ditampa Allah itu artinya memuji. Pun jadi kula kali jenengan sedaya nek wis weruh qadim itu adalah Allah, hadis itu adalah makhluk. Allah itu adalah memuji. Berarti kalau di sini kita terapkan di sini qadim ngalah qadim. Berarti artinya Allah memuji Allah. Saya ulangi lagi ya, qadim ngalah qadim. Berarti Allah memuji Allah. Qadim ngalah hadis. Berarti Allah memuji makhluk. Karena apa? Hadis ini makhluk. Hadis ngalah hadis. Berarti makhluk memuji makhluk. Hadis ngalah qadim, ya. Hadis ngalah qadim. Berarti makhluk memuji Allah. Hadis ngalah hadis. Berarti makhluk memuji makhluk. Terus maksudnya apa niki? Qadim ngalah qadim. Allah memuji Allah. Berarti istilahnya itu Allah itu memuji zatnya sendiri. Allah termasuk ngelem ning awake dhewe. Dadi Gusti Allah itu ngelem ning kebesarane dhewe. Lha kok iso? Ya iso ae. Kula kali jenengan rasa mikir kaya ngono itu haknya Gusti Allah. Jadi Allah itu termasuk memuji zatnya sendiri, Allah memuji dirinya sendiri. Jadi yang dikatakan hadis itu termasuk selain Allah. Berarti kalau selain Allah itu namanya makhluk. Pokoknya saliyane Gusti Allah niku jenenge makhluk. Kaya to bumi, isine bumi, apa isine bumi? Langit isine langit, bahkan alam gaib, jin, iblis, setan, malaikat itu juga termasuk makhluk. Karena apa? Dia itu selain Allah. Berarti kalau selain Allah itu dinamakan hadis. Qadim ngalah hadis. Allah memuji makhluknya. Lah kok bisa Allah memuji makhluke? Nggih saged mawon. Dadi nek Allah muji ning makhluke niku saged mawon. Mungkin krana makhluke iku pateng ibadah, mungkin makhluke iku krana pateng riyadha, pateng zikir, akhire Allah muji ning makhluke. Ngoten.
Jadi Qadim ngalah hadisku termasuk hitungannya Allah muji makhluke. Krana mungkin makhluke iki pol takwani ning Gusti Allah. Akhirnya sama Allah itu termasuk dia itu dipuji. Jadi Gusti Allah ki ngelem ning ciptaane dhewe. Ngono lho hitungane. Jadi Allah ki ngelem ning ciptaane dhewe. Krana apa kok dilem? Krana makhluke itu punya keistimewaan. Keistimewaannya apa? Ya mau sing diperintahne Allah, apa yang diperintahkan Allah, makhluk itu menjalankan. Akhirnya Allah itu Qadim ngalah hadis. Allah muji ning makhluke. Nek wis kula kalian jenengan sedaya iki nek wis disenengi karo Gusti Allah, nek wis dipuji karo Gusti Allah, luar biasa. Jadi untung banget nek menungso niku saking disenengi karo Allah. Nek cara istilah niku saniki niku dadi Habibullah, hitungane dadi wali-waline Gusti Allah. Dadi aulia-auliae Gusti Allah. Yakin nek aulia-auliae Allah iki jelas disenengi karo Allah. Lah nek wis menungso, nek wis disenengi karo Gusti Allah, wis dicintai karo Gusti Allah, janjine Gusti Allah ku ya napa? Sikile dadi sikilku. Bukan berarti Allah duwe sikil ya, niki istilahnya. Tangane dadi tanganku. Kupinge dadi kupingku. Motone dadi motoku. Sembarangane sak harokate kawula niku termasuk iku diganti karo Gusti Allah. Krana apa? Krana makhluk iki saking disenengi karo Gusti Allah. Jadi makhluk wis disenengi karo Gusti Allah. Sikile dadi sikile Allah. Maksudnya sikile itu sudah dikendalikan oleh Tuhan, oleh Allah. Mula wali-waline Gusti Allah niku nek teng cerita kitab-kitab tarikh aulia niku diterangne iso apa jenenge iso ruang waktu. Ibaratnya ning Indonesia moro-moro iso ning Mekah, iso nglempit bumi. Dadi duwe keistimewaan. Krana apa? Iku wis disenengi karo Allah. Sikile wis didadekne karo kekuatane Allah. Paham ya? Dadi kaya ngono kuwi. Contone kaya wau tangane dadi tanganku. Dadi dudu tangane hamba meneh. Mula wali-waline Gusti Allah niku nek teng cerita watu niku didemek langsung dadi montor banyu, kadang wit-witan mati didemek iso subur maneh. Dia punya keajaiban yang luar biasa. Karena apa? Tangannya hadis, tangannya makhluk itu sudah jadi kekuasaannya Allah yang penuh. Mulutnya jadi mulute Gusti Allah. Maksudnya piye? Lesane kekasih Gusti Allah, makhluk sing wis disenengi karo Gusti Allah niku kun fayakun. Dongane niku mandi. Lho napa enten kathah ngoten niku. Contohnya kados almarhum Yai Hamid Pasuruan, almarhum Yai Kafid Nogosari, Habib Soleh Tanggul, Yai Nur Kemuning. Kathah nek nuruti aulia-auliae Gusti Allah niku kathah. Kok saged lesane niku saking mandi mustajab? Karena lesane niku pun dikuasai karo kodrat iradate, karo kekuasaane Gusti Allah. Karena wis dicintai karo Gusti Allah. Paham ya niku? Jadi untung banget nek sampai hamba itu sampai dipuji Allah, sampai disukai oleh Allah. Kuncinya kalau kepengen kita itu dicintai Allah, itu kuncinya satu, takwa. Takwa dua perkara. Takwa dua perkara. Ojo sakit takwa satu perkara. Paham ya? Khairihi wa sari minallah. Maksudnya kita harus meyakini sudah bahwa kita sama Allah ditakdir menjadi orang bagus. Aku itu bukan kehendak kita, itu sudah kehendaknya Allah. Seandainya kita ditakdir sama Allah, istilah kecemplung ning perkara-perkara Allah, kesandung ning perkara-perkara Allah, batin rasane kudu yakin kuwi mau besarane Gusti Allah. Tapi eling, nek kula kali jenengan sedaya
dibalekno ning Gusti Allah. Memang minallah. Tapi nek kula kali jenengan sedaya niku nek ditakdir sama Allah ketemplung ning perkara-perkara Allah, aja dibalik ning Allah. Krana tandha sopane ning Gusti Allah. Wis iki pancen salahku. Lambe muni kaya ngono kuwi tapi hati harus sadar, harus minallah. Iku menungso nek sampe pengen disenengi Allah memang rukun Islam sing nomor 6 iku memang kudu disuntik ning batin saking ganjet. Jadi kadang wong nek gur meyakini kowe diwarisani minallah gur istilah api teko Allah, lha sing elek sing gawe sapa? Lho sing gawe setan, lha dapure setan iki nek Allah ora ngubani kok iso dhewe. Kan istilah kan wonten. Terus la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan upaya semua makhluk itu ada kebesarannya Allah. Setan itu makhluk mboten. Jin iblis makhluk mboten. Dan nek wis diakui makhluk berarti sedaya niku obahe tetep angsal kekuasaane Gusti Allah. Ben cocok mate kalih pun imani niku lho. Khairihi wa sarihi minallah. Paham nggih? Jadi kaya ngono kuwi. Kula kali jenengan sedaya niku istilah nek pengen dadi wong sing dipuji karo Gusti Allah, dua perkara itu harus kita terima dengan pola aslamtu lirabbil alamin. Memang ditompo karo pasrah. Seandainya kula kali jenengan ditakdir dadi wong apik ora sombong. Karena apa ngerti? Awake dhewe ndek kekuatan kabeh sing gawe Gusti Allah. Umpama awake dhewe ditakdir ning perkara-perkara Allah, ya ora tak dipikuni teman-teman. Karena apa? Karena ngerti ya sing gawe Gusti Allah. Tapi digawe adab kesopanan, nek ditakdir perkara apik balekno ning Gusti Allah, nek ditakdir perkara elek akono pancen kuwi luputmu dhewe. Walaupun kula kan jenengan sedaya ngerti iku asline ya tetep teko minallah. Insyaallah kula kali jenengan sedaya nek saged kaya ngono kuwi akhire dipuji karo Gusti Allah. Qadim ngalah hadis. Iku sing diarani kawula takwa Allah. Nek kula kali jenengan takwa akhire makin yo dipuji tenan, dialarm tenan. Wes sing nomor 3 hadis ngalah qadim. Makhluk muji Allah ya sak penere munan ya. Jadi nek makhluk niku muji karo Gusti Allah niku wis umume kewajibane. Karena napa? Karena memang makhluk iku sing gawe Gusti Allah. Kula kali jenengan dikai sehat, seger waras, dikai rezeki, wis dikai sembo barang iki wajibe memang kudu syukur. Lah wujude syukur kula kali jenengan sedaya niku harus memuji apa yang diperintahkan Allah. Ibadah syariat, toreko, hakikat, makrifat itu harus dijalankan semua. Tidak boleh hanya segi syariat tok, milih salah sitok, toreko tok bukan saged. Memang 4 ibadah itu harus dimasuki semua. Nonton lho. Jadi pemujiannya makhluk kepada Tuhan itu memang harus ibadah 4 perkara itu harus dijalankan. Jadi syariat, toreko, hakikat, makrifat itu memang kudu dijalani. Kita akan dipuji. Sing nomor 4 itu hadis ngalah hadis. Hadis ngalah hadis ini apa? Makhluk memuji makhluk. Contohnya kaya napa? Contoh ngono Pak Jumali ning Embong, cetuk wong ayu karo ndeli matane. Kok wah temen wong kuwi. Lah, iku sejatine sing muni kan Pak Jumali umpami. Lah sing dipuji makhluk. Dadi makhluk muji makhluk. Contohnya kados wonten iku. Contohnya kok Kang Sulai lho, wong nek mau wajib meneng dentro dan asli kan Kang Sulai niku. Nah, niku berarti makhluk muji makhluk. Jadi sing diarani makhluk muji makhluk iki ngelem, maksudnya ngelem ngono. Nah, jadi ngelem ning kelebihane makhluk. Iku sing diarani hadis ngalah hadis. Dan pada intinya puji-puji semua ini qadim ngalah qadim, qadim ngalah hadis, hadis ngalah qadim, hadis ngalah hadis, ini pada intinya kembalinya ke Allah juga.
pujian iki mau bali ning Gusti Allah dhewe. Lha kok iso yo nggih wong hakikate niku sing gawe Gusti Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wallahu khalaqakum wa ma malun. Jadi kabehmu sejatine hakikate iku ning Allah dhewe. Iki nek cara pandangan kerohanian, ketasawufan, ketauhidan, kehakikatan iki bali tetep ning Qadim dhewe ning Allah dhewe. Mula kula kali jenengan sedaya iki kalau sudah paham ilmu puji ini jangan semena-mena terhadap sesama. Ojo gampang ngelokne lambe dijogo ngono lho. Saiki ana wong walek umpama. Wah, ya wis kok walek nang wis wong betul ngene. Lah. Padha karo iku ngelokne sapa sing gawe. Ya napa mboten? Contohnya Pak Joko nggak layangan umpama, ini contoh. Pak Joko bikin layang-layang. Nah, akhirnya layangan wis dadi enek wong. Sopo nggak layangan? Oh, walek temen layangan opo? Kira-kira Pak Joko kuwi koyo ngono ki atine pegel apa enggak? Ya pegel ya. Padha karo Allah nggih wonten. Dadi nek makhluk iki nek sange dilokne akhire sing gawe si Qadim iku ya rada ora penak. Mula nek kula kali jenengan paham bab puji niki insyaallah kula kali makhluk iku akhire duwe sifat jamal, duwe sifat pelasase, ora gampang nglokne sepadha. Krana paham sing gawe kabeh Gusti Allah. Ibaratnya kaya layangan kuwi mau gak mungkin ngelokne. Lah kula kali jenengan sedaya nek sangke apa jenenge muji ning makhluk, ngelem ning makhluk iki padha karo ngelem sing gawe. Wah, layangan iki sapa to sing gawe kok apik temen. Akhire sing gawe karo mongso seneng ta ya. Nek dilem ngono nggih napa ten? Niku. Jadi intine bab puji niki pada intinya memberi pengetahuan kepada kita semua bahwa kita sebagai hamba janganlah semena-mena sesama hamba. Jadi ojo gampang temlewu nek padha-padha makruke. Wis rasa awak ya awak wis meneng. Krana ngerti kuwi kabeh gaweane Gusti Allah. Titik wis ora usah kakendan. Paham nggih? Nek pengen imani kamil, nek pengen imani sempurna, apa wae sing mbok delok, apapun yang kita lihat, kita terima dengan sodrun, dengan lapang dada. Wis paham bab puji niki? Tak balik meneh, jadi Qadim itu adalah Allah, hadis itu adalah makhluk, Allah itu adalah memuji. Bab puji itu ada 4, Qadim ngalah Qadim, Qadim ngalah hadis, hadis ngalah Qadim, hadis ngalah hadis. Jadi Qadim ngalah Qadim, Allah memuji pada dirinya sendiri. Qadim ngalah hadis, Allah memuji pada makhluknya. Hadis ngalah Qadim, makhluk memuji pada Allah. Hadis ngalah hadis, makhluk memuji kepada makhluk. Wes, mungkin ada pertanyaan? Sing boten masuk tengah-tengah kula anu Qadim ala Qadim niku boten diterangaken. Qadim ala hadis niku masuk tengah-tengah. Hadis ala Qadim masuk tengah-tengah. Hadis ala hadis masuk tengah-tengah. Qadim ala Qadim boten masuk tengah-tengah. Jadi ini ada pertanyaan dari saudara kita. Jadi contohnya Qadim ala Qadim, Allah memuji Allah. Itu sebenarnya sama saja nanti kalau kita kembalikan atas dan bawah. Pak Jumali, Qadim ala Qadim ini nanti kita kembalikan sama yang bawah. Nek ning dhuwur iki Qadim ala Qadim, nek ning ngesor hadis ngalah hadis. Sampai saged napa mboten napa? Nek makhluk niku ngelem makhluk saged. Padahal padha-padha makhluk. Tapi menurut boten sami. Dalam menurut Allah menciptakan satu-satu manusia, nur boten sami.
boten sing sae jenenge menungso, enten sing boten sae kan enten. Niku kalimat menungso. Masalah memuji itu adalah walaupun itu nurnya itu jelek dan bagus, yang dimaksud memuji itu jelas itu urusan kebaikan ya. Tapi nek urusan kejelekan itu berarti tidak memuji itu ngelokne. Jadi awake dhewe kudu paham endi sing ngelokne, endi sing muji. Apa sih artinya memuji dan apa sih artinya menghina? Kudu paham lho ya. Kalau menghina itu bukan memuji. Tapi kalau memuji itu jelas tidak sama dengan menghina. Dan ini termasuk bab puji. Makhluk ngelem makhluk. Dan jenengan sedaya ro sapa kate-kate makhluk mungkin ya paham kodim ngalah. Kodim iki ngaji kulit, Bos. Paham ya? Jadi nek jenengan paham hadis ngalah hadis, makhluk memuji makhluk, iki makin akhirnya jenengan yo paham kodim ngalah kodim. Karena apa? Allah itu hakikatnya pun rahasianya kepada makhluk. Al-insanu sirri wa anasir rohu. Manusia itu adalah rahasiaku kata Allah. Allah dan aku terletak rahasianya kepada manusia. Dan kalau kepingin bagaimana kodim ala kodim Allah kok muji Allah. Dan saat ini coba kalau kalian jangan bayangno, jere Allah nek makhluk ki rahasiaku. Jadi nek berarti sampean weruh nek makhluk muji makhluk kaya ngono kae. Iki termasuk ya Allah muji Allah ya ngono. Memuji kebesarannya dhewe. Contohnya ngene. Pak Joko duwe anak Mas itu. Contoh ya. Wes gak ngono wis. Pak Joko kocoan. Kepalaku yang gini. Ini memuji dirinya sendiri ya. Memuji dirinya sendiri. Kocoan. Wah, ini ganteng ya. Bapaknya gak mungkin ganteng. Menem-menem aku ya manis ya. Sama hari kaya ngono. Jadi makhluk muji makhluk. Maksudnya makhluk ngelem pribadine dhewe. Lah nek mau kodim ngalah hadis iki termasuk di luar diri bisa. Contohnya kula ngelem Pak Jumali. Pak Jumali itu wis wonten pondok, wis senengane nggawa rokok. Lah aku berarti kan ngelem Pak Jumali. Mantap enggak? Tapi nek kodim ngalah kodim iki termasuk sing dilem pribadine piyambak. Jadi Allah ku ngelem pribadine dhewe dengan bahasa la harfin la sautin. Karena bahasa Allah itu tidak sama dengan makhluknya. Terus ya apa kita menerangkan? Tidak bisa sudah. Enggak usah untuk iki piye nek muji. Karena bahasanya Allah itu la harfin la sautin, ora padha karo makhluke. Ya contohnya yang napa Gus nek Allah muji maring bentuke dhewe, aku ora paham bahasane Gusti Allah, aku dadi ora iso nerangne. Yang bisa itu hanya sebatas makhluk. Kodim ngalah kodim. Lah nek penak-penak ditampa Allah ngelem pribadine dhewe. Nek cara guru kula ning nerangne nek gampang, pahamane ning makhluk gampang. Pak Joko kocoan, roh awake dhewe. Tidak ada orang lain ya. Didelok, aku yang manise, aku yang ompone. Iki berarti secara tak langsung Pak Joko niku ngelem ning pribadine ya Mbak. Dan itu bisa dipaham karena itu melewati bahasa makhluk. Tapi kalau kodim ngalah kodim itu nggak bisa. Bahasanya Allah tuh la harfin la sautin. Orangnya kuper nek suarane. Dan terus bagaimana kita memahami wallahu a'lam al-murad, wallahu a'lam bisawab. Itu urusan Allah sendiri yang tahu. Paham ya? Nonton Mbak Jumali. Jadi ini jenengan napa contohnya Gusti Raja nontonnya napa itu bahasanya Allah enggak bisa juga. Sebatas makhluk yang bisa diterangkan. Monggo sampai kate taklet. Benar. Jadi bahasa Allah itu tidak sama dengan makhluknya ya. Kalau bahasa makhluk itu koyok ini
Allah nggih mboten kaya niki omongane. Bahasa Allah itu jelas, la harfin la sautin, tidak ada huruf, tidak ada suara. Ya apa? Nanti kula kalian jenengan nek wis mlebu ning alame Allah yang ngerti dhewe. Jadi alam itu adalah alam yang tidak bisa diceritakan sudah, tidak bisa digambarkan dengan akal logika. Niku khotimah hadis niku termasuk sing film niku wali-wali Allah niku kaya Wali Songo niku. Dalam khotimah hadis niku termasuk wali-wali Allah niku sing film Allah. Ya golongan niku boten sing film sami. Sami mah. Kata-kata memuji Allah, melemah Allah. Khotimah hadis niku lho. Khotimah hadis niku Allah ngelem ning makhluk ini. Nggih, ngelem makhluke. Manusia yang punya kata tadi takwa Allah. Nggih. Arti takwa itu banyak Pak Jumali. Arti takwa itu banyak. Termasuk semua kita itu apa? Nggih. Termasuk Allah ngalem teng makhluk. Sing nyoto ketok teng Gusti Allah niku kan keapiane. Keapiane kan termasuk sami semua lek Wali Songo niku napa niku antara nyuwun langsung kirim kang ngeten. Niku termasuk khotimah hadis niku. Khotimah hadis niku. Allah ngelem teng makhluke sing sudah aulia Allah itu sudah istilahnya imbas dari kalau Allah dipuji. Yang dimaksud dipuji itu ini Pak Jumali ngeten. Jadi sampai makhluk duwe keapian, akhirnya kalau Gusti Allah dipuji dilem. Termasuk khotimah hadis. Nah, saya kira semua makhluk itu semua bagus kok. Kabeh makhluk itu mesti duwe keapian kok. Masih sak jahat-jahate menungso digadang-gadang. Sak jahat-jahate menungso itu gadah keapian. Pasti niku sak elek-eleke menungso mesti duwe keapian. Walaupun kita punya kebaikan sedikit, itu insya Allah sama Allah sudah dipuji. Yang dimaksud dipuji itu adalah semua makhluk yang mengerjakan kebaikan. Enek kalani enek wong gak tau sholat, enten enek wong ratu sholat, tapi dia pateng sedekah kok. Enek kadang pateng tulung. Lah itu apa enggak perkara bagus? Lah itu juga dipuji sama Allah. Jadi kata-kata puji itu artinya universal, amat luas. Bukan berarti ibadah yang diwajib-wajibkan saja. Jadi sunah-sunah pun dilakoni, itu ya insya Allah akhirnya nanti dipuji. Walaupun kita ini sebenarnya ya juga sering dipuji sama Allah. Bukan hanya aulia-aulianya Allah. Wes, mungkin ada pertanyaan? Ya. Memuji diri sendiri di depan umum itu termasuk sombong enggak? Apa? Memuji diri sendiri di depan umum. Ping-ping awake dhewe. Memuji diri sendiri. Ya. Di depan umum, termasuk sombong enggak? Itu termasuk kesombongan. Jadi janganlah kita itu memuji kelebihan diri kita, memuji istilahnya itu keistimewaan kita di depan umum itu enggak boleh. Jadi pujilah diri kita sendiri, itu waktu kita pribadi saja. Akuilah bahwa itu juga kebesaran Allah. Contoh jenengan dikasih kelebihan, dikasih keistimewaan, enggak masalah memuji diri sendiri. Tapi dikembalikan ke Allah. Matur nuwun ya Allah, jenengan pun nyukani kula kelebihan. Matur nuwun ya Allah, jenengan pun nyukani istilah napa rezeki teng kula utawa ketampanan, kecantikan, tapi dibalekne datang Gusti Allah. Tapi kalau kita itu memuji diri kita sendiri di depan umum, itu termasuk adalah takabur, ya juga bisa dikatakan kesombongan. Enggak boleh. Ada lagi yang nanya? Monggo, niku kan jaket abang. Ya, betul dan Pak Demi. Pun ya. Ya, pun wis pelajaran iki cukup sangat kemawon. Muga-muga enek barokah manfaate. Bab puji niki ora gurung dadi cerita, ora mung dadi teori ilmu. Muga-muga kalih kula kalih jenengan sedaya
saged nglakoni ngaplikasike praktekne ning alamnya nyata. Dadi muga-muga praktek ning tingkah pola niku saged iso tenan ning koyo bab uji niki ya. Wis muga-muga ngoten mawon enek manfaat karo kae. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.